Bismillahirrahmanirrahim. Al-aqabatul ula wahya aqabatul ilmi. Utawi iki ku bab kang nerangake aqabah kang pertama. Ya, sekali lagi aqabah iku maknane kaya apa tanjakan bukit yang harus dilampaui. Tantangan gampangane. Tantangan yang pertama bagi seorang abid, seorang hamba dalam berkhidmah, berbakti kepada Allah. Wa ya utawi aqabatul ula iku aqabatul ilmi, aqabah ilmu. Yang tantangan pertama adalah tentang ilmu. Fa aqulu mongko ngucap sapa ingsun billahi taufik lan iku tetep kelawan Gusti Allah at-taufiq utawi pitulungan. Ingsun ngucap ya talibal khalasi he wong kang golek slamet, wal ibadati lan wong kang golek ngibadah, hai orang yang mencari keselamatan dan ibadah. Alaika wajib ing atase sira awalan ing dalem kawitane wafaqaka muga paling pitulungan ing sira sapa Allah Gusti Allah bil ilmi kelawan ilmu. Fa innahu mongko sedune ilmu iku alqadbu kutub wa alaihi lan ing atase ilmu almadaru utawi underan atau pusate ibadah. Wa lam lan ngerti sira annal ilma ing sedune ilmu wal ibadah lan ibadah iku jauharoni mutiara loro li ajli makang krana arae ngilmu lan ibadah kana ana apa kuluma sekabehane barang taro kang weruh sira wa tasma'u lan krungu sira min tasnifil musannifina saking karangane para penulis wa ta'limil muallimina lan ajarane para pengajar, para guru wa wa'zil wa'izin lan nasihate wong kang aweh nasihat wa nazrin nazirina lan pembicaraane wong-wong kang berwacana. Balik ajlima balik bahkan krono arah karone ngilmu lan ibadah unzilat den turunake apa al-kutubu pira-pira kitab sekabehane kitab wa ursilat lan den utus sapa ar-rusulu sekabehane utusan dening Gusti Allah. Balik ajlima balik ya tegese bahkan krono arah karone ilmu lan ibadah khuliqat den ciptakake apa as-samawatu pira-pira langit wal ardu lan bumi wa malan barang fihina kang ing dalem karone langit lan bumi minal khalqi bayane saking makhluk. Karena apa untuk suatu tujuan yang terkait dengan ilmu dan ibadahlah Allah menurunkan kitab-kitab dan mengutus utusan-utusan. Bahkan karena ilmu dan ibadah itu langit dan bumi diciptakan, langit, bumi dan segala isinya diciptakan. Wa ta'ammal lan angen-angen sira ayat ini ayat loro fi kitabillah azza wa jalla ing dalam kitab Allah azza wa jalla. Idahuma kang tawi salah sisine ayat loro iku qaulu dawe Allah taala, dawe Allah jalla zikruhu kang maha agung apa zikruhu sebutane Allah annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Allah ta Gusti Allah iku allazi zat khalaqa kang wis nyiptakake sapa ladzi sab'a samawatin ing 7 pira-pira langit wa minal ardi lan saing bumi mislahunna ing padane langit 7. Langit iku sape 7, bumi yo sape 7. Ya tanazzalu tumurun apa al amru urusan
bainahuna ing dalam antarane langit bumi li ta'lamu supaya ngerti sira kabeh anallahu ing sedune Gusti Allah ala kulli syai'in ing ngatasi saben-saben suci iku qadirun maha kuwasa wa anallahu lan sedune Gusti Allah qad ahata teman-teman wis kelimputi sapa Gusti Allah bi kulli syai'in kelawan saben-saben siji apane ilman ilmune. Jadi iki ayate Gusti Allah ndawuhake menegaskan di dalam Quran bahwa Allah lah pencipta langit bumi dan berbagai urusan, berbagai perkara mondar-mandir antara langit dan bumi. Turune wahyu, munggahe catatan amal dan sebagainya. Berbagai macam hal, baik yang bersifat jasmaniah, bersifat material maupun ruhaniyah, mondar-mandir antara langit dan bumi, supaya kalian semua mengetahui bahwa Allah berkuasa atas segala sesuatu dan bahwa Allah mengetahui segala sesuatu. Wa kafa lan nyukupi biadil ayati kelawan apa ikilah ayat apane dalilan dalil ala syarafil ilmi ngatasi mulyane ilmu la siyama ilmu tauhidi lebih-lebih ngilmu tauhid. Wal ayatu tsaniyatu ta ayat kang kedua iku qaulu jalla min qail dawuh Gusti Allah jalla kan maha agung sapa Allah min qailin bayane saking zat kang dawuh wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun wa ma khalaqtu lan ora nyiptakake sapa ingsun Allah al jinna ing jin wal insa lan menungso illa liya'buduni kejaba supaya padha ngibadah, padha nyembah, padha ngabekti sapa jin lan menungso ni ing ingsun. Aku tidak menciptakan jin dan manusia kecuali supaya beribadah kepadaku. Iku nune dikasroh liya'buduni, nune dikasroh itu membuang ya mutakallim. Ya mutakallim dibuang, disisakan nun wiqayahnya. Iku karo lakum dinukum waliyadin. Iku buang ya mutakallim waliyadini. Iku buang ya mutakallim. Wa kafalan nyukupi apa bihadil ayati kelawan ikilah ayat apane dalilan dalil ala syarafil ibadati ing atase mulyane ibadah. Waluzumil iqbali lan mulyane netepi madhep alaiha ing atase ibadah. Ayat ini cukup untuk menjadi dalil kemuliaan ibadah dan fokus mulianya memfokuskan diri kepada ibadah. Fa'azim mongko ngegungake sira bi amro ini kelawan perkara loro iku ya. Yaiku ngilmu lan ibadah. Huma utahe perkara loro ngilmu lan ibadah iku al maksudu kang den tuju min kholqi kang dadi tujuan min kholqid daro ini saking den ciptakakene kampung loro yaiku kampung donya lan kampung akhirat. Fahaqqa mongko wajib lil abdi kedue kawula apa ai Allah istaghila yen to ora ketungkul sapa kawula illa bihima kejaba kelawan karone ngilmu lan ngibadah. Wala ya'taba lan ora bersusah payah sapa kawula illa lahuma kejaba krana ngilmu lan ibadah. Wala yanzura lan yen to ora nyawang sapa kawula illa fihi ma kejaba ing dalem ngilmu lan ibadah.
Karena dalil-dalil yang disampaikan di atas itu, maka sebetulnya seorang hamba itu punya kewajiban untuk tidak menyibukkan diri selain untuk ilmu dan ibadah. Karena kalau kita menyibukkan diri dalam hal selain ilmu dan ibadah, itu sama halnya kita menyalahgunakan diri kita. Karena kita ini diciptakan untuk ibadah. Dan ibadah itu harus dengan ilmu. Kalau kita menggunakan hidup ini tidak untuk ilmu dan ibadah, itu berarti kita melakukan sesuatu yang menyimpang dari tujuan keberadaan kita. Karena tujuan keberadaan kita adalah ibadah. Wa lam lan ngerti sira anna masdu ing stune barang siwahuma kang saliyane ilmu lan ibadah minal umuri saing pira-pira urusan ku batilun batil, keliru. Batil tegese ora bener. La khaira kang ora ana kebagusan iku maujud fihi ing dalem ma siwahuma. Walagwun lan muspro la hasil ora ana hasil, ora ana keuntungan lahu kedue ma. Ketahuilah bahwa segala sesuatu selain ilmu dan ibadah itu tidak ada kebaikannya sama sekali selain ilmu dan ibadah. Dan muspra tidak ada gunanya. Selain ilmu dan ibadah itu tidak berguna. Fa idza alimta mongko nalikane ngerteni sira zalika ing mungkon-mungkon mazkur bahwa keberadaan kita adalah untuk ibadah, bahwa kita harus menyibukkan diri dengan ilmu dan ibadah, bahwa segala sesuatu selain ilmu dan ibadah itu tidak ada kebaikan padanya dan tidak berguna. Fa'lam mongko ngerti sira annal ilma ing seduning ilmu iku asraful jauhara ini luweh mulyane mutiara loro. Antara ilmu dan ibadah itu mana yang lebih mulia? Ilmu. Wa afdaluhuma lan luweh utamane jauharain, luweh utamane mutiara loro itu ilmu lebih utama daripada ibadah. Walidzalika lan kron mengkono-mengkono ilmu luwih utama kala ngendika sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendikane inna fadlal alimi sedune keutamaane seorang alim, pangkat martabat kemuliaan seorang alim al abidi ing atase ndek-ndekan ngono ae, ya, utawa ora duwe ilmu, ibadah tok tanpa ilmu. Iku kafadli kaya keutamaan ingsun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala adna rajulin ing atase paling rendahe wong min ummati saing umat ingsun. Jadi kemuliaan seorang ahli ilmu dibanding dengan seorang ahli ibadah yang tidak alim, ya. Mergo yo akeh ahli ibadah, wong alim ngono ora ahli ibadah yo. Ya, percuma ilmune. Orang alim dibanding ahli ibadah yang tidak alim itu keutamaannya seperti keutamaan Kanjeng Nabi Muhammad SAW dibanding umat yang orang yang paling rendah derajatnya di kalangan umat. Wa qala sallallahu alaihi wasallam lan ngendika sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, nadratun ta nyawang ilal alim maring wong alim iku ahabbu luweh nyenengake ilaya maring ingsun min ibadati sanadin tinimbang ibadah setahun. Siyamiha yaiku pasane ibadah wa qiyamiha lan salate
ngibadah. Memandang seorang alim, seorang yang ahli ilmu itu bagiku lebih menyenangkan daripada melakukan ibadah setahun penuh dengan puasa dan salat. Wa qala sallallahu alaihi wasallam ngendika sapa Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ala eling-eling adullukum nuduhake sapa ingsun ing sira kabeh ala asrafi al jannati ing atase paling mulyane ahli swarga. Ya, ala adullukum ana ta ora nuduhake ingsun ngono. Ala adullukum ana ta ora nuduhake sapa ingsun ing sira kabeh ala asrafi al jannati ing atase paling mulyane ahli swarga. Ya. Gelem ora tak dudoi sapa sing paling mulya sok ben ing swarga. Ya, maukah kalian ku kasih tahu siapa yang nanti paling mulia di surga? Qalu bala ya Rasulullah. Sahabat-sahabat matur menjawab, qalu matur sapa sahabat, bala nggih ya Rasulullah, duh Rasulullah. Qala ngendika sapa Kanjeng Rasul, hum ulama ummati, hum utawi asrafu al-jannah ummati, ulama-ulamae umat ingsun. Mereka orang yang paling mulia di surga adalah ulamanya umatku, ulama-ulamanya umatku. Fabana mongko pertelo laka kedue sira anal ilma apa setuhune ilmu iku asrafu luwe utama apane jauharon mutiarane minal ibadati sang tinimbang ngibadah. Walakin tetapi nela buddha ora kena ora minal ibadati saking ibadah ma'al ilmi serta ning ilmu. Ibadah iku kudu nganggo ilmu. Nah, ilmu itu lebih utama dari ibadah, tapi tidak berarti bahwa kalau sudah berilmu tidak usah ibadah, enggak. Dan sebaliknya, orang kalau beribadah ya enggak perlu dengan ilmu, enggak. Ibadah itu justru harus dengan ilmu. Wa illa lamun ora kana mongko ana apa ilmune wong iku habaan kaya lebu mansuron kang den saurake. Kalau ilmu tidak diamalkan dengan ibadah, ya ilmunya menjadi seperti debu yang dihamburkan sia-sia. Ya, tidak membuahkan manfaat apapun. Final ilma mongko sedene ilmu iku bimanzilati syajarati kelawan kedudukane wit wal ibadat lan sedune ibadah iku bimanzilati thamratin kelawan kedudukane buah. Ilmu itu laksana pohon dan ibadah adalah buahnya. Ya. Samrotun min samarotiha itu salah satu buah min samarotiha saking pira-pira buahe ngilmu. Ibadah adalah salah satu buah dari ilmu, dari berbagai macam buahnya ilmu. Ya, berbagai macam buahnya ilmu itu salah satunya adalah ibadah. Banyak buah yang lain selain ibadah, termasuk rezeki barang. Nah, fasyarafu maka utahe kamulyan iku sajarati tetep kedue uwit idhya krana utawi uwit iku al aslu kang asli, kang asal, kang pokok. Kemuliaan itu ada pada pohon karena pohon itulah yang pokok sebagai asal dan sebagai sumber, ya. Lakin al intifa'u tetapi ini utawi pemanfaatan bima kelan barang yahsulu kang hasil apa ma bisamrot ya kelawan uwoy pohon lakin tetapi ini al intifa'u utawi mengalap manfaat iku bima kelawan barang yahsulu kang hasil apa ma bisamrotiha kelawan buahe pohon. Pohonnya itu yang mulia, tapi apakah pemanfaatan dari pohon itu ya dari buahnya.
Pemanfaatan pohon itu didapat dari buahnya. Faizan labud dalil abdi mongko indal nalika iku labudda ora kena ora lil abdi kedue kawula ayakuna yen to ana sapa kawula yen to ana iku lahu kedue kawula mingkilal amro ini saking karone perkara loro yaiku ngilmu lan ibadah apa hazun bagian wa nasibun lan yo bagian. Ya, maka seorang hamba itu harus punya dua-duanya, harus punya ilmu dan punya ibadah. Harus ada bagian, tidak bisa orang hanya beribadah saja tanpa ilmu sama sekali, tidak mungkin, tidak bisa. Tidak mungkin juga orang punya ilmu dan tidak beribadah sama sekali, lebih konyol lagi. Tidak mungkin. Walihadalan krono iki kala ngendika sapa Al Hasan Al Basri, Imam Al Hasan Al Basri rahimahullah, utlubu padha golek sira hadzal ilma ing kelah ilmu talaban kelan golek layaduru kang ora mlarati apa golek bil ibadati kelan ibadah. Waktu bulan golek sira kabeh hadil ibadah ing kelang ibadah talaban kan golek layaduru kang ulam rarat ya apa golek bil ilmi kelan ilmu. Carilah ilmu tanpa mengorbankan ibadah dan beribadahlah tanpa mengorbankan ilmu. Ya. Oh, kowe terus kowe ngaji, wektune salat kok sik luwih penting ngaji, gak salat lah ora iso. Ya. Ora iso. Salat terus ngaji sik aku lagi nganu, salat sunat. Tungkul salat sunat surah ngaji lah ora iso. Jadi kejarlah ilmu tanpa mengorbankan ibadah dan kejarlah ibadah tanpa mengorbankan ilmu. Karena kita harus punya dua-duanya. Walam mastaqarra lan nalikane wis tetep apa annahu setune kelakuan iku la buddha ora kena ora lil abdi kedue kawula min huma saing karone ilmu lan ibadah jami'an sekabehane. Ya, setelah kita semua memahami dengan jelas bahwa seorang hamba harus punya kedua-duanya ilmu dan ibadah, fal ilmu mengko utawi ilmu iku aula bitakdimi luwih utawa bitakdimi kelawan dhisikake la mahalta kelawan tanpa mokal. Padha wae ora kena ora. Nah, kita harus punya dua-duanya ilmu dan ibadah. Mana yang harus didulukan? Yang harus didahulukan ya ilmu. Ilmu harus didahulukan karena kita tidak mungkin beribadah tanpa ilmu. Li'anna Qur'an sedune ilmu ku al aslu kang asal wa dalilulan dalil petunjuk. Karena asal usulnya ibadah dari ilmu dan petunjuk untuk melaksanakan ibadah itu dengan ilmu. Walidhali kalan krono mengkono mazkur qala sallallahu alaihi wasallam ngendika sapa Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam al ilmu imamun wal amalu tabi'uhu. Al ilmu ta ilmu ku imamun pemimpin wal amalu ta ngamal iku tabi'uhu pengikute ilmu, ya. Ilmu adalah pemimpin dan amal adalah pengikutnya. Wa inna ma sarah lan pasti dadi apa ilmu aslan niku pokok madhuan kang den enut. Yulzimuka netepake apa takdimu dhisikake ngilmu al ibadati ing atase ngibadah li amro ini krana perkara loro. Ya. Mengingat bahwa ilmu itu menjadi pokok yang diikuti, jadi ilmu dulu baru ibadah, ya, maka kita diharuskan mendahulukan ilmu karena dua alasan. Alduma ta salah sisine amro ini iku litahsula supaya entuk hasil laka kedue sira apa al ibadatu ibadah
wa taslama lan selamat apa ibadah. Pertama supaya kita berhasil melakukan ibadah dan ibadah kita selamat. Selamat artinya yang menjadi pahala untuk kita. Ibadah yang selamat itu ibadah yang diterima oleh Allah sehingga kemudian dikaruniakan pahala kepada kita. Ya. Sekarang bisa jadi orang beribadah dan ibadahnya sia-sia, tidak menjadi pahala karena dilakukan dengan salah. Fa'inaka mengkostudi siro awalan ing dalam kawitane ku wajib aleka yang atas siro apa anta'arifa yang to ngerteni siro al-ma'buda ing zat kang den sembah. Pertama-tama berarti kita harus mengetahui siapa sih yang kita sembah itu. Ya, summa ta'budahu nuli ento nyembah sirahu ing ma'bud nuli ya lah ya lah ya jibu wajib alaka ing atase sira anta arifa ing yen to ngerteni sira al ma'buda ing zat kang den sembah summa ta'budahu nuli yen to nyembah sirahu ing ma'bud. Wa kaifa ta'budu lan kepiye nyembah sira man ing zat la ta'rifu kang ora kenal sirahu ing man bi asma'ihi kelawan pira-pira asmane man wa sifati dzati lan pira-pira sifat dzati man. Lha kowe arep nyembah kok nyembah kepada zat yang tidak kau kenal namanya, tidak kau kenal sifat-sifatnya, kamu menyembah apa? Ora jelas sembah apa, enggak ngerti asmane, enggak ngerti sifatnya. Wa malan barang yajibu kang wajib lahu kedue man wa ma yastahilu lan barang kang mustahil fi na'tihi ing dalam sifate man. Kita harus tahu apa sifat yang wajib, apa sifat yang mukhal. Mulane iku ngulangan sifat 20 sifat wajib, 20 sifat mukhal, sifat jaiz itu penting untuk dipahami supaya kita mengenal siapa yang kita sembah. Warubama ta'taqidu lan terkadang ngiyakini sira, nekodake sira fihi ing dalam zat kang den sembah wa fi sifati lan ing dalam sifate zat kang den sembah saean ing suci-wici wal yadzubillah hale utawi nyuwun pitulungan niku nyuwun perlindungan niku billahi kelawan Allah suci-wici mimma bayan saing barang yukhalifu kang nulayani apa ma al haqqo ing kebenaran. Jangan-jangan engkau meyakini sesuatu tentang sifat Tuhan yang tidak sesuai dengan kebenaran, yang tidak benar, yang bertentangan dengan sifat yang sebenarnya. Fatakunu mongko nuli ana sira nuli ana apa ibadah tukang ibadah ira iku habaan lebu mansuron kan den saurake. Kalau kau meyakini kalau keyakinanmu tentang sifat Tuhan ternyata bertentangan dengan yang sebenarnya, yaitu sama saja kamu menyembah Tuhan yang bukan sebenarnya. Gusti Allah itu zat sing maha murah. Ya, banjur ana wong meyakini bahwa Tuhan itu pelit umpamane. Dia menyembah Tuhan yang pelit. Ya berarti kan itu Gusti Allah maha murah. Oh no. Gusti Allah iku tankinaya ngapa? Tankinaya ngapa itu Allah itu tidak terperi, tidak bisa digambarkan, tidak bisa dibayangkan, tidak terperi dan tidak terbatas.
Lah kalau ada orang menyembah Allah dan meyakini bahwa Allah itu merupakan jisim yang punya kaki dan tangan dan duduk di atas kursi, ya dia menyembah siapa? Itu mesti bukan Allah. Karena kalau punya tangan, kalau punya jisim, itu pasti terbatas. Kowe ora duwe jisim to, duwe awak, punya bentuk dan kalau kamu perhatikan bentukmu, ini kan ono batase ini ada batas kan? Bentuk itu berarti batas. Ya. Batasmu ya sebatas tangan ini. Kalau tidak terbatas kan ini blobor ono. Tanganmu terus blobor gak karu-karuan nek ora ono batase. Iya kan? Nah, karena kita ini terbatas secara fisik karena kita punya bentuk. Dan bentuk kita dibatasi oleh kontur. Istilahnya kontur, garis batas dari bentuk itu. Kalau Tuhan berbentuk, kalau Tuhan punya bentuk, punya tangan, punya kaki, berarti Tuhan terbatas. Kalau terbatas berarti bukan Tuhan, kan ngono. Oh, Gusti Allah tidak menempati suatu tempat tertentu. Ini sifat yang benar dari Allah. Kalau orang meyakini Tuhan tinggal di atas langit, yaitu dia meyakini sifat Tuhan yang tidak sebenarnya. Entah Tuhan siapa yang dia sembah. Lah wong ndonga kok mesti tangannya diangkat mendhuwur. Ini bukan soal orang Gusti Allah ning dhuwur ora kok ngono. Bukan karena Tuhan ada di atas secara fisik, tapi karena ini naluri untuk memuliakan sebagai wujud kesadaran akan derajat kita yang rendah di hadapan derajat Tuhan yang maha tinggi. Fatakunu ya, waqad syarahna lan teman-teman wis jelasake sapa ingsun Imam Ghazali ma ing barang fidzalika kang ing dalem fidzalika ing dalem ma ing barang fidzalika ing dalem mengkono-mengkono ma'rifatullah, ma'rifatul ma'bud, mengenali zat yang disembah, minal khotoril azimi, ing kekhawatiran kang gede, kang agung, fi bayani makna su'il khotimatin dalam nerangake maknane su'ul khotimah min kitabil khaufi saking bab khauf min jumlah kutubi Ihya Ulumuddin saking gemblengane pira-pira kitab Ihya Ulumuddin. Ihya Ulumuddin iku pira-pira babe kitab Ihya Ulumuddin. Kitab Ihya Ulumuddin itu kan babe pirang-pirang kitab luar biasa Ihya Ulumuddin. Karena sangat komprehensif di dalam membicarakan tentang ibadah. Ini Minhajul Abidin disebut ibadah. Ibadah itu apa ae lengkap dengan ihya itu. Bukan cuma sholat, zakat, poso, kaji, bukan cuma itu. Ning kono ana adabe kekancan, ana adabe orno. Ihya Ulumuddin itu satu. Yang kedua istimewanya Ihya itu bicara tentang syariat, tapi secara sengaja oleh Imam Ghazali
di susun sedemikian rupa supaya lebih menarget pada pembentukan perilaku. Isine ihya itu yo fikih. Tapi dibahas sedemikian rupa untuk membentuk perilaku. Bukan sekedar sebagai wacana akademis, sebagai pembicaraan ilmiah tentang fikih ngono. Mulane ora dibahas secara detail soal rincian hukum wajib, sunnah, makruh, mubah dan sebagainya, tidak dibahas secara rinci, tapi dibahas sebagai adab. Ini ciline Imam Ghazali. Ini gone kitab Bidayatul Hidayah ya ngono. Ngerebok wudu ya adabul wudu, ora kok furudul wudu isi tatun sak turun. Jadi kalau kita fikih liyane itu jadi pembahasan akademis yang kering. Tapi kitab-kitab Imam Ghazali ini langsung membentuk perilaku karena berupa perintah. Basuhlah mukamu. Sudah itu basuhlah kedua tanganmu. Langsung membentuk perilaku. Ini istimewane pendekatannya Imam Ghazali. Sumaya jibu nuli wajib alaika ing atase sira apa anta alama ento ngerti sira maing barang yuzimu kang majibake ing sira apa fi'luhu nglakoni minal wajibati syar'iyyati bae saking pira-pira kewajiban syariat. Alama ing atase barang umirta kang den perintah sira kang den perintah sapa sira bi kelawan ma litaf ala supaya ento nglakoni sira dal kang kono-kono perintah wa malan barang yulzimuka kang netepake kang majibake ing sira apa tarkuhu ninggal minal manahi saing pira-pira larangan litatruka supaya ento ninggal sira dal kang kono larangan. Selanjutnya kita harus mengetahui apa yang wajib dilakukan menurut syariat dan apa yang wajib ditinggalkan, apa yang tidak boleh dilakukan. Wa illa lan lamun ora fa kaifa taqumu monggo kepriye jumeneng sira bitaatin kelawan pira-pira taat la ta'rifu kang ora ngerti sira ing taat ma iku apa hiya utahe taat wa kaifa lan kepriye iku kepriye hiya utahe taat wa kaifa yajib lan kepriye wajib apa antaf ala yen to den lakoni apa taat am kaifa tajtaniba utawa kepriye den doi apa maasi pira-pira maksiat kaifa ya la yajibu antaf ala yen to nglakoni sira ngono kaifa yajibu kepriye wajib antaf ala yen to nglakoni sira am kaifa tajtaniba utawa kepriye yen to ngedoi sira maasi ing pira-pira maksiat ya. La ta'lamu kang ora ngerteni sira anha ing sedune maasi iku maasin ya maksiat. Ya. Iku ning titik ning gone antaf ala kono kuwi. Titik ning antaf ala. Wa illa lan lamun ora ngerti sira tentang syariat itu, ya, bagaimana kalian akan melaksanakan taat yang kalian tidak kamu ketahui, taat yang tidak kamu ketahui, apa itu taat itu isinya apa saja, apa yang harus dilakukan, bagaimana caranya melakukan, bagaimana cara yang wajib untuk kita lakukan. Kaifa tajtanibu ngono, kepriye ngedoi sira maasiya ing pira-pira maksiat la ta'lamu kang ora ngerti sira ana ing sedune maasiku maasin yo maksiat ya. Atau bagaimana engkau akan menjauhi maksiat yang tidak ketahui bahwa yang kamu tidak tahu bahwa itu maksiat. Kamu tidak tahu bahwa itu maksiat, bagaimana kamu mau menjauhinya? Hatta la tuqi'a sehingga ora nibaake sira nafsaka ing awak dhewe ira biha ing dalem maksiat.
Iku mulane ana dawuh ngono Kanjeng Nabi, man arada dunya fa alaihi bil ilm, man arada al akhirah fa alaihi bil ilm, man arada dunya wal akhirah fa alaihi bil ilm. Wong sing kepengin dunya tok iku ya butuh ilmu, wong kepengin akhirat tok ya butuh ilmu, wong kepengin dunya akhirat ya butuh ilmu. Kowe kepengin mangan enak, butuh ngerti to panganan sing enak iku apa ae. Lah nek kowe ora ngerti panganan sing enak iku apa, golek pecel godhong gedang umpamane ora enak. Kudu ngerti panganan sing enak iku apa. Sate sing enak iku sate apa, kudu ngerti. Sing enak iku sate apa. Lah nek kepengin ngerti untuk akhirat kudu ngerti sing dilarang iku apa. Ngerti bahwa apa mangan panganan-panganan tertentu dilarang umpamane. Nah, nek kepengin ngerti dunia akhirat ya kudu kanggo ilmu. Saiki kowe ngerti umpamane bahwa daging babi ku haram umpamane. Daging babi ku haram. Ngerti nek daging babi ku haram, tapi kowe gak ngerti bedane daging babi karo daging liyane, gak ngerti. Iku iso ora wani mangan daging kowe. Iki daging ndang babi apa ora? Ora ngerti nyembelih. Ora ngerti bedane kok. Ya akhirnya ora sida mangan enak kowe, ora ngerti ora wani. Ya untuk akhirat tok, ora untuk donya. Nek kepengin untuk donya akhirat, iku ngerti nek daging babi haram, tur ngerti bedane daging babi karo liyane, jadi tetep bisa mangan sate, ceng ora babi, kan mereka ngerti. Itu jenenge untuk donya untuk akhirat. Ya. Fal ibadatu mongko utahe ibadah, iku asyar'i. Fal ibadatu mongko utahe pira-pira ibadah al asyar'iyah tukang bangsa syariat, katoharati kaya sesuci, washolati lan salat. Wasomi lan poso, wa ghairi halan liyane toharoh salat poso. Yajibu iku wajib apa anta lamaha yen to ngerteni sira ing ibadah syar'iyah bi ahkamha lan pira-pira hukume ibadah syar'iyah wa syara'itiha lan pira-pira syarat ibadah syar'iyah hatta tuqimah sing jumenengake sira ing ibadah syar'iyah. Ibadah-ibadah syar'iyah itu engkau harus tahu hukum-hukumnya, syarat-syaratnya sehingga engkau bisa menegakkannya. Iki beda. Jadi akoma karo koma iku beda. Nek koma iku pokoke nglakoni wis koma. Koma bisi nglakoni. Tapi nek akoma itu menegakkan. Menegakkan berarti melaksanakan dengan sempurna, menegakkan. Melaksanakan dengan sebaik-baiknya. Karena nek salat itu perintahnya orang sekedar perintah ngelakoni, tapi perintah menegakkan. Aqimus shalah. Jadi melakukan dengan sebaik-baiknya. Untuk bisa melakukan sebaik-baiknya harus tahu hukum-hukumnya. Apa saja syarat rukunnya, adabnya, sunnahnya, adabnya. Ya. Farubbama anta mongko terkadang utai sira iku mukimun manggon ala syai'in jumenengi ya jumenengake. Farubbama anta mongko terkadang utai sira iku mukimun jumenengake ala syai'in ing atase suci-wiji sinina ing dalem pira-pira taun wa azbanan lan ing dalem pirang-pirang mangsa bertahun-tahun kowe nglakoni mimma saing barang yufsidu kang ngrusak apa mare kae ngatasé sira taharataka ing sesuci ira wa sholawati kalan salat ira wa yukhriju malan ngetokake apa
huma ing toharo lan salat an kaunihi masa ing anane toharo lan salat iku waqi'ataini sah karone tumiba karone ala wifaqis sunnati ing atase nyocoki sunnahe Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam wa anta halu ta sira iku la tasawuru olah rumangsa sira bidal kelawan mengkono-mengkono apa kelawan mengkono-mengkono rusak. Nek kalau engkau tidak tahu, maka terkadang engkau menjalankan sesuatu bertahun-tahun seumur hidup, sesuatu yang tanpa engkau ketahui ternyata merusakkan toharoh, merusakkan sholatmu. Padahal kamu lakukan bertahun-tahun. Ya. Karena kamu tidak tahu bahwa hal itu merusak toharoh, merusak sholat, engkau tidak menghentikannya dan tidak merasa bahwa sholatmu rusak, ora sah, karena tidak sesuai dengan tuntunan sunnah Rasulullah SAW. Baru pamaya tarid dulan terkadang teko nyegat anyar teko laka maring sira muskilun satu kemuskilan wala tajidulan ora nemu sira man ing wong tasaluhu kang takon sira hu ing man andal kasang mungkon-mungkon muskil ya wa anta halu ta sira ku ma ta'allam tahu durung ninaoni sira hu ing muskil. Atau terkadang engkau tiba-tiba menghadapi satu kemuskilan, satu masalah, sedangkan tidak ada orang yang bisa kamu tanyai. Padahal kamu sendiri belum punya ilmunya, karena belum pernah mempelajarinya. Artinya apa ya? Kita harus berusaha mempelajari ilmu tentang ibadah ini sebanyak-banyaknya supaya jangan sampai ada kekeliruan yang terlewatkan dari pengetahuan kita, dan supaya sewaktu-waktu ada masalah kita mampu mencari jalan keluarnya. Summa madaru hadza sya'ni nuli utawi undrane kilah tingkah pusat dari persoalan ini aidon kelawan maneh iku alal ibadatil batinati ing atase ibadah kang bangsa batin. Pusat dari semua ini lagi-lagi adalah ibadah batin ya. Apa ibadah batin itu? Allati hiya kang utawi ibadah batin iku masail qalbi pira-pira lakune ati. Ya jibu kang wajib apa anta alam hayen to ngerteni sira ing lakune ati yaiku apa wae minat tawakkuli bayane saking tawakal wa tafwidilan pasrah waridlan ridho wasobri lan sabar wa taubatilan tobat wal ikhlasi lan ikhlas wa wiridalika lan liyane mungkon-mungkon mazkur mimma saing barang saati kang bakal teko apa zikruhu nuture ma insyaallah taala lan ngesake sapa taala. Apa saja lakunya batin itu ya laku batin yang wajib diketahui itu apa saja ya seperti tawakal, pasrah, ridho, sabar, tobat, ikhlas dan lain-lain yang nanti akan dibahas di belakang insyaallah. Wajib lan wajib apa anta alama yen to ngerteni sira manahiha ing pira-pira manahiha ya. Manahiyaha yen to ngerti sira manahiyaha ing pira-pira larangane masail qalbi allati hiya kang utawi manahiha iku addadu hadhil umuri pira-pira waliane ya, lawane ikilah pira-pira perkara. Yang dilarang itu apa ya? Kebalikannya tawakal, kebalikannya pasrah, kebalikannya ridho dan seterusnya. Ya, contohnya kasukti, koyo sengit,
wal amali lan ngalamun amal iku ngalamun ndedawa ngalamun amal waryai lan riya pamer wal kibri lan gumedhe. Ini yang dilarang, hal-hal yang dilarang. Litajtaniba supaya ento ngedoi sira zalika yang mengkono larangan, supaya engkau menjauhinya. Fa inna hadhihi mongko sedune iki ya, ikilah ngilmu ngerteni ikilah perkara-perkara kang kudu dingerteni iku faraidu pira-pira kewajiban wa nasolan wis ngendikaake sapa Allah taala Gusti Allah taala ngenasake ngendika dan diabadikan di dalam Quran al amri ing atase perintah biha kelawan faraid. Ya. Nah, berarti sing dimaksud faraid iki ya apa masail qalbi sing wajib kaya tawakal, tahmid dan lain-lain iku fardu. Ya. Dan Allah sudah memerintahkan di dalam nas Quran wa nahyi lan ing atase larangan an addadiha dan melarang kebalikan dari faraid fi kitabil aziz dalam kitab Allah al aziz kang mulya yaiku Al-Qur'an wa ala lisan Nabi sallallahu alaihi wasallam ing atase lisane nabine Allah Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan uga Gusti Allah menjadikan nas melalui ucapan dari Rasulullah Muhammad SAW tentang hal itu, tentang kewajiban dan larangan itu. Kama qala kaya barang qala ta'ala kang wis ngendika sapa Allah taala wa 'alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin washkurullaha in kuntum iyyahu ta'budun. Ya. Iku ayat-ayat Allah apa dawuh-dawuh Gusti Allah. Wa fatawakkalu mongko tawakal sira kabeh ing kuntum lamun ana sira kabeh mukminin padha iman kabeh. Kalau kalian beriman bertawakallah. Kalau memang kalian beriman. Washkurullaha in kuntum washkurulan syukur sira kabeh. Washkuru lan syukur sira kabeh Allah ing Gusti Allah ing kuntum lamun ana sira kabeh yahu ing Allah iku ta'buduna padha nyembah sira kabeh. Bersyukurlah kepada Allah kalau memang kalian menyembah Allah. Ya. Wasbir wa ma sabruka illa billah. Perintah sing gote marang Kanjeng Nabi tapi berlaku untuk seluruh umatnya. Sabarlah engkau wahai Muhammad wasbir lan sabar sira Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ma sabruka lan ora utahe sabar illa billah kejaba iku kelawan pitulungane Gusti Allah dan engkau bisa bersabar karena pertolongan Allah. Wa qauluhu lan dawe Allah wa tabattal ilaihi tabtila. Ya, wa tabattal lan jungkung sira. Jungkung basa Indonesiane apa ya? Jungkung. Jungkung itu ya jungkung itu mengerahkan kemampuan untuk mendekat. Nah, itu jungkung. Batabatal lan jungkung sira ilahi maring Gusti Allah tabtilan kelan jungkung temenan dimaknani dening Imam Ghazali ae akhlis ilahi ikhlason. Ikhlaso sira ilahi maring Gusti Allah ikhlason kelawan ikhlas temenanan. Aja dipamrih marang saliyane Allah. Ikhlaskanlah dirimu kepada Allah dengan sungguh-sungguh ikhlas. Itu makna dari tabattal ilai tabdila. Nah,
Wa nahwi dzalika lan padane mengkono-mengkono mazkur minal ayati bayane sang pira-pira ayat kama kaya barang kama nasso kaya oleh ngenasake sapa Allah, oleh ndawuhake sapa Allah al amri ing atase perintah bis salati kelan salat wa saumilan poso. Itu semua diperintahkan oleh Allah sebagaimana Allah memerintahkan salat dan puasa. Famalaka mongko tayi apa iku laka tetep kedue sira kok akbal ta madhep sira ala salati ing atase salat awi saum utawa poso wa tarok talan hale ninggal sira hadil faraidi hadil faraido ing ikilah pira-pira fardu. Kenapa? Ada apa dengan dirimu kok kamu serius sungguh-sungguh melakukan sholat atau puasa tapi kamu meninggalkan kewajiban-kewajiban ini, yaitu kewajiban tawakal, kewajiban ridho, kewajiban syukur dan seterusnya itu. Padahal wal amru hale utai perintah bima kelawan karone kewajiban sing kaya sholat lan poso lan kewajiban sing kaya tawakal dan lain-lain. Tegese apa? Kewajiban tentang ibadah lahir dan kewajiban tentang ibadah batin. Iku min rabbin wahidin, saya pangeran kang siji, dua-duanya perintah dari Tuhan yang sama, yaitu Allah Subhanahu wa taala fi kitabin wahidin, yang dalam kitab kang siji, dalam kitab yang sama, yaitu Quran. Bal gofalta balik pepeko sira anha saking faraid, saking kewajiban-kewajiban menyangkut ibadah batin. Fala ta'rifu mongko orang ngerteni sira saean ing suci-suci minha saking ibadah batin. Ya, fala ta'rifu mongko ora bisa ngerti sira saean ing suci-suci minha saking ibadah batin bi fatwa man kelan fatwane wong asbah kang dadi sapa man bi ajli hazi kelawan bagian dunyane man, ya. Ajil iku dunya, ajil iku akhirat. Ajil itu sekarang, ajil itu sekarang, ajil nganggo hamzah, ajil nganggo ain itu sekarang. Ajil nganggo hamzah itu masa depan, ajal. Sing dimaksud ning kene bi'ajli hadzihi itu dengan bagiannya di masa kini, yaitu di dunia ini. Iku masghufan den gawe cara kene ya nganu nyerongot. Apa bahasa Indonesia nyerongot? Ngebet, nah, den gawe ngebet untuk mendapatkan bagian duniawi. Engkau tidak akan bisa mengenali kewajiban-kewajiban tentang ibadah batin ini dari fatwanya orang-orang yang sudah menjadikan sudah menjadi ngebet kepada bagian-bagian, kepada perolehan duniawi, pada keuntungan duniawi. Ono wong pinter tapi sing golekane keuntungan duniawi ngono kan ono. Hatta sira sehingga hatta sayyara ngono, hatta sayyara sehingga dadekake sapa man wong sing kepengin sing ngebet kepada keuntungan duniawi iku al ma'rufa ing perkara ma'ruf den dadekake mungkaron ing mungkar wal mungkar lan dadekake kang mungkar ma'rufan ing ma'ruf. Wong sing ngono iku mergo golek ya, karena ngebet dengan pamrih duniawinya, ya mereka sampai-sampai menjadikan apa yang ma'ruf itu dijadikan mungkar, yang mungkar dijadikan ma'ruf. Tidak juga waman, tidak juga fatwa dari orang, ya,
ahmala kang nyamarake, ndadekake menjadikan tidak dikenal. Ahmala al uluma ing pira-pira ilmu allati samaha kang wis nyebut ha ing lati sapa Allah Gusti Allah fi kitabihi ing dalam kitab Allah. Gusti Allah ngarani ing ilmu iku nuron ing cahaya, wa hikmatan lan hikmah, wa hudan lan pituduh. Kalian tidak bisa mengetahui tentang ilmu batin ini, tentang ibadah batin ini. Kalian tidak akan bisa mengetahui tentang ibadah batin ini dari fatwanya orang yang ngebet pada keuntungan duniawi sehingga menjadikan yang ma'ruf itu dijadikan mungkar, yang mungkar dijadikan ma'ruf. Tidak juga dari fatwanya orang yang menyembunyikan ilmu yang oleh Allah sendiri di dalam Quran disebut sebagai cahaya, sebagai hikmah, sebagai petunjuk. Wa aqbala lan madhep sapa man alama ing ngatasi barang bi kang kelawan ma yak tasibu upaya sapa man al harama ing barang haram. Wa yakunu lan ana apa ma iku masih datan alat berburu lil khitami maring keuntungan duniawi, maring pira-pira keuntungan duniawi. Dan orang yang berkonsentrasi untuk mengetahui untuk apa namanya? Untuk mengetahui tata cara memperoleh hal-hal yang haram atau mengetahui alat untuk mencapai keuntungan-keuntungan, alat untuk mencari keuntungan-keuntungan duniawi. Ono iku ilmu sing canggih, ilmu ngehack bank. Ilmune ngehack bank. Iso ngehack bank ilmune wah ngodos-odos dhuwit bank sugih sak nalika. Iku ilmu iku. Mosok kowe men golek fatwa ilmu batin saka wong ngono kan ora mungkin. Ama takhofu ana ta ora kuwatir sira ayyul mustarsidu he wong kang golek pituduh antakuna ing ento ana sira iku mudian ngilangake lisain maring suci-suci min hadil wajibati sange ikilah pira-pira kewajiban bal aktsariha bahkan maring akeh-akeh wajiban sebagian besar dari wajiban watas tagila lan yen to ketungkul sira bi salati tatawu iklan salat sunat wa saumin nafli lan poso sunat fatakuna moko ento ana sapa sira iku filasae ning dalem ora apa-apa tegese ora ana gunane mergo salat lan poso sunatmu iku muspro. Warubama antalan terkadang utai sira iku musirun dlurung berketerusan ala maksiatin dengan tasi maksiat berterus menerus di dalam maksiat min hadil maasi ing atase siji maksiat min hadil maasi saking ikilah pira-pira maksiat allati tastaujibu kang ngejipake dia sebab maksiat apa annarun neraka. Iso kok terkadang wong iku ndurung nglakoni maksiat sing dadekno wajib mlebu neraka.
Wa tatruku lan ninggal sira mubahan ing perkara mubah minto amin sanging panganan au sarobin utawa omben-omben au naumin utawa turu tabtagi hale nyupreh sira bi kelawan ninggal mubah kurbatan ing marek ilallah ya azza wa jalla maring Gusti Allah azza wa jalla fatakun mongko ana sapa sira iku fila sa'a ing dalem ora entuk apa-apa. Wis kadung ninggal barang mubah moh mangan panganan mubah kowe moh misale sakjane oleh kowe malah nyiriki omben-omben sakjane entuk kowe mau ngombe mergo kepengin marek marang Gusti Allah tapi sakjane tidak berguna. Engkau meninggalkan hal-hal yang mubah karena kau kira meninggalkan hal-hal mubah itu bisa membuatmu dekat kepada Allah, tapi padahal sebenarnya tidak. Sebenarnya yang kau lakukan itu sia-sia. Apa mau begitu? Wa asaddu lan iku luweh banget ninggal kasayang mengkono tinimbang mengkono mazkur kulli yas kabehane mazkur annaka utawi setuhune sira iku takunu ana sira iku fi asril amali tetep ing dalem tawanane pengangen-angen, tawanane nglamun. Engkau menjadi tawanan dari lamunan. Wal amalu halu utawi lamunan ngalamun iku maksiatun maksiat, mahdotun kang meligi, maksiat sing yang tidak ada aspek ibadahnya sama sekali, sepenuhnya maksiat, amal itu maksiat mahdoh. Jadi melamun berkepanjangan itu maksiat. Fatazunnu mongko nyono sirahu ing amal hu ing ngalamun ing niat khairin niat apik kowe ngalamun rumah samu mbok anggap niat apik padahal ngalamun mbok arani ya. Engkau melamun dan engkau mengira bahwa itu adalah niat baik padahal cuma ngelamun kamu tidak tahu bahwa itu maksiat. Kamu mengira, meyakini bahwa itu adalah niat baik dan mendapatkan pahala, padahal itu cuma melamun dan maksiat. Melamun tok itu maksiat. Ya. Dan kamu jadi begitu lijalika karena kebodohanmu, ketidaktahuanmu, karena orang ngertimu, bil farqi kelan perbedaan bainahuma antarane ngalamun lan niat apik. Watako rubihima lan pareke ngalamun lan niat apik fi ba'dil wujuhi dalam sebagian beberapa wajah. Kalau kamu tidak tahu, tidak memahami perbedaan antara melamun dan niat baik dan tidak tahu bagaimana tipisnya perbedaan itu, bagaimana dekatnya persamaan antara melamun dan niat baik dalam hal-hal tertentu, ya kamu bisa jatuh dalam kekeliruan seperti tadi, mengira niat baik padahal melamun, mengira mendapat pahala karena niat baik padahal malah maksiat karena melamun. Wa kadzalika lan kaya mengkono mazkur takunu ana sapa sira ku fi jazaa'in ing dalam gresula basuhten lan sengit kowe gresula lan sengit fatazunnuhu mongko nyono sapa sira ing jaza' lan sengit nyono tadarruan ing DP wong kowe gresula sengit kok gresula sengit tegese ora trima kok mbok anggap DP baptihalan lan yo DP ilallah maring Gusti Allah azza wa jalla.
Wedok ya Allah Gusti niki sepundi Gusti masyaallah. Ning pun tanggal pinten lho wesel kula kok dereng dugi-dugi niki sepundi mbok darani takorup. Iki jenenge misae pangeran ngono iku jenenge. Mergawe misal kula pundi kula mergawe mboten tahu nate kantuk rezeki Kang. Morwate sepundi Gusti rumangsane tandoro. Iku ngresulani pangeran jenenge ngono ngresulani pangeran. Iku kudu ngerti bedane. Wa takun lan ana sira iku firia ing dalem riya, firiain mahdin, dalem riya sing mligi, riya sing sepenuhnya wa tahsabu hale nyono sira ing riya nyono iku hamdan muji lillahi subhanahu wa taala. Maring Allah subhanahu wa taala. Padahal riya kayane wah nggih kula masyaallah alhamdulillah syukur kula saged nisbate kula ngeten ya Allah saged paringi kasil kaji ping 17 masyaallah ngeten niku rumangsane muji pangeran padahal riya ya dakwatan utawa ngajak-ngajak lin nasi maring menungso ila khairin maring kebagusan. Wah, contone mau nyontoni menungso ben apik. Pemane kowe wis dadi kiai ngono terus ning masjid sing biasane ning omah padahal kowe ya ora tau salat rawatib barang ning Jumatan didelok wong akeh ben ngerti nek ngene iki sunat tak lakonane. Rumangsane ngono iku dakwah padahal riya. Ora ngerti bedane. Rumangsane untuk ganjaran riya. Ya ngono. Fatak khudu mongko tumandang sira ta'uddu hale nganggep sira Allah subhanahu wa taala ngatasi Gusti Allah subhanahu wa taala al ma'asya ing pira-pira maksiat bitaati kelan taat. Kowe terus maksiat anggap taat. Wa tahtasi bulan lan ngarep-arep wa tahtasi bulan yo apa jenenge yo ngarep-arep sira athawaba ing ganjaran al-azima kang gedhe fi mawadhi'il uqubati ing dalem panggonane pira-pira siksa. Kowe tiwas arep para bahaya ganjaranku gedhe iki cah Agus. Nuntuni wong akeh ibadah sing khusuk. Biasane ning omah salat jentat-jentit ning ngono. Bareng ning masjid terus mbok suwek-suwekno rukuk sujude nyontoni wong akeh iki. Ben nek salat ben do khusuk. Rumah samu untuk ganjaran padahal genjeleng kowe. Enggak tahu bedanya. Enggak tahu apa yang dimaksud sebagai riya itu. Fatakunu mongko ana sira iku fi gururin azimin tetep ing dalem lamis azimin kang agung. Lamis itu keadaan kepalsuan, ing dalam kepalsuan azimin kang agung. Wa ghaflatin lan pepeko kelalaian kobihatin kang elek kang jelek. Fahazi mangko utawi iki wallahi demi Allah aku musibatun musibah fazi'atun musibah fazi'atun kang elek lil amilina kedue wong kang elek banget lil azimina kedue wong kang lil amilina kedue wong kang ngamal min ghairi ilmin saking tanpa ilmu. Iku kalau orang beramal tanpa ilmu akibatnya mendapat musibah yang luar biasa seperti itu. Mengharapkan pahala padahal yang tersedia untuknya adalah dosa. Wal yadu billah wallahu a'lam bishawab.